Saling terbuka malah tutup-tutupan. Karo ane nek dhek iki ngene lho yo, karo ane nek kowe duwe liyan iki ngomong dik ben kene ora digantung. Digantung iki ora penak gede yo. Kowe aku baca mbok gantung garing laku. Mbok ganteng yo. Lho, dodone dik kok dipancali Firaun, pancali Firaun. Kuat dak kuat lho. Iki mending dhewe siji dik yo. Mergo pacar siji iki jenenge tenger. Pacar loro anane tenger.